Wera ceguran yuk. Hah? Wera ceguran. Oh. Wes mau aku ceguran. Wis apa wae? Be arek-arek. Oh iya. Tapi kok gak ceguran? Ora. Enake golek mana yuk. Oh iya. Ayo. Ayo. Rak, gare karate kuwi. Kok kemarau. Kemarau yo. Ya wis kemarau. Apa? Ceran, lu puasa apa ceran? Oke. Weleh kok dipangani celeng ini piye to? Ora iso panen ngene. Ha iya. Goreng ae, goreng. Goreng kerupuk ora iso. Lah iya. Ayo golek-golek lain, ayo. Golek nang ndi, golek ndi? Mburi kono sik wake iki kebone. Oh iya. Ayo. Oke, atal kagir wae. Foto. Apa iki? Koe aku ora pernah ndelok. Oh iya. Apa iki? Ndelok-ndelok sik. Sampe nempel kok apa jenenge iki? Dua srilet dhewe. Srilet, srilet landep. Srilet. Iki bar manuk iki. Wah, dadi pangan manuk entek resik ngene iki. Oh iya ya. Koe enak iki soalnya. Loh. Wah, buahe krowo rek. Ya wis saya lanjutne. Nendi? Ono. Manuk. Terus ngoyo iki, ngoyo sik lah. Mana opo ge? Mana opo ge, Man? Bungkuyu.